Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe maca teks pranatacara acara siraman. Sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan Bapak, Ibu, para tamu saha kadang kinasih sedaya. Mugi rahayu tansah ngancani kita sedaya. Ing wekdal punika kula minangka pranatacara badhe nglantaraken jalannya acara siraman. Salah satu galing tradisi adat Jawa minangka pralambang panyucen jiwa lan raga tumrap calon manten saderengipun ngajengaken prosesi panggih manten. Para rawuh ingkang kinurmatan kagem nglantaraken acara, sumangga kita wawiti kanthi panyuwun pangestu dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala supados sedaya kelampahan ing dinten punika tansah pinaringan lancar, rahayu lan berkah. Monggo panjenengan sedaya nyarengi kanthi doa miturut agami lan kapitadosan saben-saben. Sambutan tuan rumah. Sesampunipun punika kita tampi atur pambagya pangantikan saking wakil tuan griya Bapak Ibu kang badhe ngaturaken panuwun dumateng para rawuh. Pada beliau dipun aturi. Para rawuh ingkang kinurmatan, sapunika kita mlebet ing acara pokok. Ing punika prosesi siraman tumrap calon manten. Siraman dipun wiwiti dening sepuh ingkang paling tuwa. Lajeng dipun tuturi dening para sepuh sanes kanthi tertib. Tegesipun siraman punika minangka pralambang panyucen batin lan raga supados calon manten saged ngadepi gejang bebrayan kanthi resik pikiran lan ati. Doa penutupan. Pura rawuh sedaya siraman sampun kalampahan kanthi becik, mugi tansah dados berkah lan pitulungan saking Gusti. Monggo kita tutup acara punika kanthi doa pungkasan. Mugi calon manten tansah pinaringan rahayu, tentrem lan katresnan sing langgeng. Nutup mekaten pitedah saking kula minangka pranacara nyuwun agunging samudra pangapunten menawi wonten lepat saha kirang pas. Mugi acara punika paring